Ruya Nabi Darda qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min yaumin ora ana dina gharabat kang surup ing dalam yaum apa syamsuhu srengenge yaum illa wa malakani kecuali ana malaikat loro yunadiani kang ndonga karone. Tiap satu hari yang matahari tenggelam atau terbit pasti ada dua malaikat yang berdoa. Sing sitok muni Allahumma doa ati. Kula aturi maringi panjenengan munfikon ing wong tukang sedekah mbok paringi kholafan ing pengganti. Ya Allah, setiap orang yang mudah sedekah tolong diganti hartanya. Wa mumsikan lan maringono panjenengan ing wong sing medhit. Paringi talafat ing rusak dunyane. Jadi malaikat yo kacau, ndungane ekstrem. Ya Allah sing lomo jenengan paringi berkah, sing melarat paringi bangkrut. Butino ndonga ngono. Dene ora rasane dadi wong bangkrut loro. Repot malaikat iki. Enak wae dekne ndonga ngono, ora rasane dadi wong bangkrut itu loro, ora tau bangkrut. Pokoke ndungane malaikat piye? Allahumma a'ti munfikon khalafan wa mumsikan talafan. Jadi ya Allah, sekarang malaikat ono-ono ae. Wa anjalalan nurono sapa wa ta'ala fi dzalika ing dalem iki Al-Qur'ana ing Qur'an yu fa amman ataa wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu bis fa amman anapun te wong ataa kang ngakei wong liya sapa man memberikan pada orang tapi wattaqa lan takwa sapa man lomo terus takwa lah nek lomo niat order nganggo jasane ya akeh tunggale lomo mbek wong ayu butuh wonge lomo mbek wong melarat butuh tenagane mergo ape diperbu ya romo mbek kiai ben kiyaine kena diatur wae ora takwa iku ngekeki yo ngekeki ae ora usah niat ngatur kiai sembrono. Ganjarane ngekeki mbek ngatur kiai iku aja akeh dosa ngatur apa kiai ana wis. Dadi nek ngekeki plus takwa. Jadi misalnya ana cah yatim. Mulane kula sering ngritik, lomane wong Jawa iku sering salah gak ada ilmu. Ana cah yatim perawan misalnya utawa wong melarat Joko. UMR ning Bantul misalnya piro? UMR ning Bantul enggak jawab. Piro? 36. 17 kan? Umpama cah yatim iku nganggo UMR gajine 1.700.000. Terus kowe ngamal ning cah yatim sedina mbok kei 50.000, rong minggu mbok kei 50.000 itu mbok perbudak. Mbok kon nyapu omahmu, mbok kongkon isa-isa. Kowe lomo tapi sebetulnya kamu tidak takwa karena kamu untuk tenaganya dia. Sing bahkan lomam iku menyita dia dadekno ora dadi wong. Gara-gara terikat lomam, dia kerja di pabrik ya enggak, ke kota ya enggak. Padahal akumulasi lomamu misalnya nilainya mau 400.000 per bulan. Dan gue niatem pancen ngono, maksudnya niatem gue ben untuk pekerjaan murah. Iku jenenge akto tapi ora tako. Paham ya? Utawa ana wong ayu men mbok kei dhuwit ben gak rabi mbok wong liya rondo iku. Kuwi kan jenenge nyancang. Mulane wis yo akto tapi tako. Mulane kula niku nggih sering sedekah mbek cah yatim, tapi kula niku menghindari ngongkon. Mergo wedi. Wedi banget. Pokoke wedi nak itu makanya Abu Hanifah iku luar biasa. Dene dadi wali iku perkara. Abu Hanifah iku lomo. Tapi nak duwe pekerjaan iku delik, wedi dibantu sing di masyhur man. Jadi dia dadi wali ora perkara widan, senengane ngekeki wong. Bareng dekne mikul bopo berat kok konangan sing dikeki delik, wedi dibantu. Nah kowe kan kau beneran. Wong ora bakat wali, salah wis semuanya salah bakat wali. Kula lah yo ra siap nak wali kowe elek-elek korup wali. Elek-elek korup apa? Wali. Dadi wali di grup-grup sing rai-rai pantes. Ana korup ngono kon. Jadi syarat takwa itu yo ngekei plus takwa. Karena banyak sekarang orang ngekei tapi niatnya ora takwa. Napa mengikat. Fa amma maka sebutnya ayatnya wala tamnun tastaksir. Gayane memberi tapi ingin dapat lebih banyak. Jadi bagi kiai apian, sebeli tiga icon gue umroh. Ya repot. Nah iku ngekei dah bayar jasa iklan. Ya jawab ya. Iya, ibu rapati watako. Gak kecuali kiai ini gelem, mergo kelare umroh nak digo ngono ya mbok wis. Nah iku wis padha dene no. Padha dene ya oleh nak ngono ya oleh. Repot-repot. Pokoke syaraté akto wat tako. Wasadaqalan benerna sapa man bil husna kelan kaapian. Lan orang itu membenarkan semua kebaikan. Nah, kebaikan itu mesti ono walese, swarga ya ono, husna itu maknane macam-macam. Orang yang seperti itu fasanu yassiru, mongko bakal gampang no ingsun ing man yusra maring kegampangan. Kala Ibnu Abbas manete sapane wong, iku akto, iku ngekeki sapa man fima ing dalam perkara amara kang perintah sapa wa taqalan wedi sapa man fima ing dalam perkara hadir kang bakal hadir apa man. Wasat taqalan bener sapa man bil khalfi kelawan digenti min atau isange peparinge man. Fasa
fasayuhayyi'uhu hayya yuhayyi'u fasayuhayyi'uhu mongko bakal nyediakno sapa Allah ing man lil khoslati maring tingkah alati kang tuati kang nekana apa khoslah ila roha maring santai. Maksudnya orang yang gelem sedekah kemudian yakin sedekahnya pasti diganti pangeran, maka Allah akan mempersiapkan dirinya untuk mudah lega atine uripe kepenak. Jenenge fasanu yasiruhu lil yusra. Jadi orang mudah sedekah, kemudian setelah sedekah yakin diganti Allah, dan ketika sedekah juga ittaqah, maknane ikhlas, tidak ingin pamrih, pasti hujubnya fasanu yasiruhu lil yusra. Lawal ikhlasu ta ikhlasu hasine iku sajaga wa ikhlas al amal ing pira-pira ngamal. Fa alamarati fil ikhlasi mongko te dhuwur-dhuwure derajat ikhlas taswiyatul amali bersihno amal an mulahadatil khalqi sanging peningalane makhluk. Sing darane ikhlas pokoknya kamu ngamal tidak ingin dipandang makhluk. Bi Allah yurida gambare orang ngarepno sapa wong bi ibadati ibadah man ilam tisala amrillah kecuali nurut perintah Allah. Wal qiyamalan jumeneng bi hakir ubudiyati iklan hak kehambaane wong iku. Duna ikbalin nasi ora kok golek madhepe manusa alih ing atase wong iku. Bil mahabbati iklan seneng wasana ilan pujian wal mali lan untuk dunya wa nahwi dzalik. Dia melakukan takwa mau nuruti perintah Allah, tidak cari penghormatan manusia. Cara saiki cara politik ora tebar pesona, pancen wong apik tenan ora niat tebar pesona. Wal martabatu saniyatu ti martabat sing kedua iku ngene. Ayak malen to nglakoni sapa wong lillahi mok krana Allah taala. Liya atiyahu supaya paring sapa ing man al huzuzul ukhrawiyata ing bagian akhirat. Kalbi adi kaya dene adoane nari sangen neraka. Wa idkhalihi lan dilebokno man al jannata ing swarga wa tan ini hilan kenikmatane man bi anwa'i maladhiha lan bira-bira wernane enak-enake swarga. Ikhlas kedua itu grade-nya lebih turun. Jadi grade terbaik yang pertama tadi kowe ngamal mau murni krana nuruti perintah Allah. Ikhlas kedua ini agak lebih turun derajatnya adalah kowe ngamal krana Allah, tapi kepengen untuk servis akhirat kaya mlebu swarga. Iku ya ikhlas tapi kelasnya di bawah tadi. Wal martabatu salisate derajat ketiga ya malalillah liyutiyahu supaya paring sapa wa ing manhadun ing bagian duniawian kang bangsa duniawi katau si ati rezeki kok jembar rezeki ini. Jadi kowe ngamalem ya lillah tapi Allah mbok kandhani. Gusti kula ngamal demi jenengan tapi males lho Gusti. Ya iku ya ikhlas sih, Cek. Ya tapi tetap Allah sih Gusti kula ngamal demi jenengan tapi males lho Gusti. Umroh nggih telas kathah, kaji nggih telas kathah, genteni lho Gusti. Tapi kowe tetep muni lillah. Ya ku apik. Paham ya? Karena harapanem ning Allah Subhanahu wa taala. Beda nang ngene, Gusti kowe kaji, niatmu ben diceluk kaji. Berarti tidak melibatkan Allah. Iki kowe kaji adol Tegal, adol sawah pancen kere pas-pasan. Tapi terus Allah mbok aturi, Gusti kula kaji demi jenengan. Ayo jenengan kan sugih, genteni lho Gusti. Lha iku jek ikhlas ngono iku. Lha iku martabatus salisah kelas keti. Lah kowe mesti mlebu iku. Wis iku iku sampe, ngono iku sampe. Napa? Ya ora usah kepen apik sak dhuwure iku wis sak mono tok wis pas ya. Dadi ayyamalalillah tapi liyu'tiyahu khadzun dunya wiyan. Ngamalem ya krana Allah tapi tetep kepengin Allah iku males kowe. Tapi Allah lho. Sing mbok minta males iku Allah. Berarti kan kamu masih imane kalian Allah Subhanahu wa taala. Dadi Gusti kula kaji telas kathah. Genteni lho Gusti. Jenengan kan sugih. Nah jenengan genteni kula kan gak kaleng donyane jenengan. Tenang mawon Gusti. Pokoke lha iku cek. Tapi nak kowe kaji, kemudian kepengen untuk prestis. Misalnya, aku jadi kiai, nak pengajian 500.000. Wah, nak kaji paling muda. Nah, terus kowe kaji, ben jadi kiai, haji. Tapi niatnya muda, no tarif. Wah, itu ora bener. Itu, no? Paham ya? Tapi gak iki kowe kaji, adol Tegal. Terus kowe matur pengiran, Gusti, kalau kaji telas kata, dan iki jenengan genteni. Nah, iku jenenge cek ikhlas. Karena kamu krana Allah, rojaam sing mbok arep-arep nggih nikmate Allah, iku wae kelas. Ya setuju, iki gampang ya. Lebih gampang kan iki? Ya wis. Ayak malah. Kowe mau lho kan gak gelem delok wong ayu tapi Gusti tapi genteni kudu untuk bojo ayu. Nah, dadi ya ora apa-apa pokoke. Meskipun kok pengiran genteni ini memang mati lagi kesampean. Jadi ayak malah ento ngakoni sapa wong lillahi krana Allah liya atiyahu supaya paring sapa wa ing man hadzon ing bagian duniawian kang basa duniawi kau tau si ati rezeki kau jembare rezeki wa taf ilmu diat lan ketolake barang-barang sing nglarani. Jadi Gusti kula sedekah, kula gadah bis lho gitu. Kula sering sedekah. Tapi syaratnya Gusti bis kula mun nate kecelakaan. Ya oleh ngono. Sing penting kan krana Allah yang kamu minta itu Allah, makanya tetap ikhlas.
Lah wa mau te perkara ada kang liyane apa madalika ing mengkon-mengkono bagian telu mau. Karena kan bagian 3 kan martabatil ula, saniyah, salisa, iku riya, mazmumun kang den wodo. Jadi kamu harus milih salah 1 3 tadi. Milih kelas piro? Kelas 1 apa 2 apa 3? 3 ayo gampang loh. Wasitku yuhassinul aqwal. Wasitku te jujur yuhassinu iso bentengi apa jujur fil maqal ing dalam pengucapan al aqwala. Fal kadibu mongko te sing goro wiru makbulin ora ditampa apa kalamku omongane kadib intawa wa intal khalqi. Wong sing tukang bodho niku Allah ya ora doyan manusa ya ora doyan. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu fi qouli ta'ala wala talbisul haqqo bil batil. Lan aja nyampur sira al haqqo ing barang hak bil batil kalan barang batil. Ela tahlitu tegese aja nyampur sira asid kok ing barang bener bil kisfi kalan barang goro. Waqalan dawuh sapa ba'dul hukama sebagiane ahli hikmah. Dawuh ngene, al khursu khairum minal kisfi. Al khursu tai bisu. Yo bisu ka omong ku khairun wa apik minal kisfi tinimbang goro. Wasidkul lisan utawi benere omongan iku awalus sa'adati kawitane kebejanan. Waqalan dawuh sapa ba'dul bulagha sebagiane ahli sastra. Dawuh as-sadiqu utawi wong sing jujur musonon kareksa khalilun tur enak digo kancanan. Khalil maknane kanca akrab. Wal kadzibu utawi wong sing goro iku muhanun niku wong sing terhinakan dalilun tur ino. Wal masyuratu te musyawarah fil umur ing dalem pira-pira urusan itu hasinu. Iku iso jaga pemasyurah al-ara'a ing pira-pira pendapat. Orang mau rembukan itu berarti pendapat lebih terjaga karena ada pembanding, ada kontrol. Tapi nek kowe nganggo pendapat sendiri kok kacau. Salah ya ora diketahui. Jadi musyawarah itu mulai dulu. Ayat tadbirati tegese iso ngatur beberapa aturan. Jadi kue ngatur negara, ngatur desa, ngatur santri kok rembukan, iku pendapat banyak itu lebih bisa menjaga aturan yang kamu ciptakan. Mergo dirembuk berarti ono kontrol. Tapi nak kue mendapat pribadi potensinya sekali salah ya salah karena nggak ada yang kontrol. Fal masyuratu mongko te musyawarah iku sababu najatin. Iku dadi sebab kebejanan min siyami dzulmi saking panah-panah kedzaliman. Jadi walhasil gelem musyawarah berarti selamat sangka panah kedzaliman atau sisi-sisi bagian kedzaliman. Ruwiyat anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ana satemene Nabi ku kala dawuh sapa Nabi al masyuratu khisnun minan nadama. Al masyuratu te musyawarah khisnun iku benteng minan nadamati saking ketun. Wa amanun lan dadi aman dadi napa? Pengaman minal malamati saking paidunan. Orang mau musyawarah berarti akan terjaga sangka ketun karena dirembuk. Dirembuk ya piye. Wa qalan dawuh sapa Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu radhiyallahu nikmal muwazarah al musyarah. Nikmal iku sak bagus-bagus al muwazarah tu te kekancan al musyawarah. Nikmal iku sak bagus-bagus apa al muwazarah tu kekancan al musyarah tu te musyawarah. Al musyawarah tu te musyawarah. Nikmat te mai kekancan iku kalau saling musyawarah. Lawa bi'sal istidadi utawi elek-eleke lan iku elek-eleke persiapan wa bi'salan iku elek banget apa al istidadu persiapan wa bi'salan iku elek banget apa al istidadu persiapan al istibdadu te ngrasa bener dhewe al istibdadu te ngrasa bener dhewe mergo fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu iku amesne den ngerteni apa sek fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu angin mestine iso den kenali apa sek utawa dingerteni apa sek biditihi kelawan wali anisya biditihi kelawan wali anisya siji asbabu sifat nom la ya'rifu ora ngerti qadrahu ing kadari sabab sapa ila syuhu wong sing tuwa-tuwa ahlul harami tikse wong sing wis renta sing wis pikun sing wis renta wal afiatu lan sehat. Manane sehat mriki ai difaul makruhi tegese ora anane barang sing digedhingi. Misale roh rasane sikil ora putung, tangan ora putung. Layar ifu ora ngerti kodroha ing kadare afia sapa ila ahlul balai kecuali wong sing duwe balak. Qala dawuh sapa Al-Ghazali Imam Ghazali badha hadil jumlati ing dadi gendine iki jumlah oleh dawuh wala ya'rifu. Lan ora ngerti qadral hina ing kadar kecukupan sapa ila ahlul fakri kecuali wong sing duweni fakir. Misalnya wong di beras 2 kilo iku biasa wae. Nek ora rasane ora duwe terus utang tangga lagi kapok napa. Kowe di tangan sikil lem ini kan sikil elek biasa wae nek diamputasi lagi krasa. Jebule sikil elek ya penting. Malah dibodhekno barang Prabu dilang kena aku mlaku ya penting.
Penting. Di salon barang aneh-aneh. Meski lele kok to. Di salon penting berkena gue mlaku. Kena open roh rasane yo mau diketok sik kok lagi roh rasane penting ngono. Sikil sing elek. Wasihatu lan sehat la yarifu ora ngerti kodro ing kadare sehat sapa ilal mardo kecuali sing lara jamu maridin jamae wong lara ya ilas ahli sakom kecuali wong sing duweni sifat lara wal hayatu te urip iku la yarifu ora ngerti kodro ing kadare hayat sapa ilal maut kecuali pira-pira wong sing mati niki sing penting kula terangno niki nggih masalah kula niku tak niate teng donya nerangno tauhid niku kalimat niku sampeyan baline malih fa inna syai'a innama yu'rafu napa bididdihi napa fa inna syai'a innama yu'rafu bididdihi. Terus cara ulama-ulama hakikat Allah gawe ireng iku ben ketok putih. Terus Allah gawe ireng iku ben sing putih ketara putih. Jadi ireng digawe niku mboten niat gawe ireng tapi ben mlebu kaidah wa bididdihi tatabayyanul asya'u. Di garis putih itu kelihatan putih sekali kalau didampingi apa? Hitam. Sehingga hitam ini malah berfungsi mencerahkan apa? Putih. Maksudnya ngaten, kalau saya dan umumnya ulama siapa saja yang mencintai tauhid, masuk ulama modern sing kabudute dibom nih, kula riyen teng sarang mucal niku. Kitab Kubrul Yakiniyat. Ini cerita tahadus ini mas, saya pernah ngajar 6 tahun kalau gak 5 tahun Fan Kubrul Yakiniyat teng Madrasah Ghazaliyah. Itu karangan Sayyid Ramdan Al-Buti. Kita tahu beliau akhirnya mati itu dibom di Syria. Itu sebetulnya ilmu yang beliau utarakan dia lazimnya lazim ya nggak ada yang aneh, semuanya lazim sesuai konvensi ilmu-ilmu tauhid, ilmu kalam. Tapi umumnya ulama modern yang sing aku yakin diridani pangeran biasanya tetap punya sisi yang kesamaan bahasa. Misalnya fikih yang dikarang Madzhabul Arba'ah dulu tentu orang sekarang pahamnya lewat Wahbah Zuhaili. Usul fikih yang dikarang Zakaria Al-Ansori mungkin orang sekarang pahamnya lewat Abi Zahroh yang di Mesir baru tren-trennya misalnya. Di Indonesia misalnya lewat Bazubair, Basahal. Karena biaya kita juga punya utang sama ulama modern. Ya Jokowi santri-santri khusyuk ngerti kayak kita modern moh jenengane kita kuno. Bareng kita kok zakat emas ku piro? Isruna miskolan. Lha ya iku piro? Isruna miskolan. Mergo dene mau maca kitab modern. Jadi ra roh konversi isruna napa? Miskolan niku jenenge geblek napa? Bareng takok iso jamak salat piro? Sittata asyara farsakhon. Lah ya iku piro? Sittata asyara farsakhon. Kita tetap butuh ulama modern karena mereka yang mengkonversi itu. Misalnya isruna miskolan itu sama dengan misalnya sekian dinar. Sak dinar itu 4,25 gram. Kalau 4,55 gram, ya kira-kira isruna miskolan sekitar 89 gram. Kalau 89 gram atau 84. Kowe seneng zakat larang ta murah? Iki tak tes. Kowe seneng nisab zakat larang apa murah? Larang medhit berarti. Medhit. Rega efeke iku kowe nak darani wajib iku 69 gram. Berarti ke dia 64 ra wajib zakat. Konangan asline. Dadi wong milih nisab larang iku mesti medhit. Ora kok mungkin medhit. Mesti medhit. Alasannya ikhtiyat tapi tetep dadine iku medhit. Kula rong tau debat mbek wong kalah kecuali pisan debat mbek wong medhit. Wong mesti kalah kok. Mergo apa itu? Teke wong medhit luwih cerdas no. Mergo tukang perhitungan no. Wong lomo kan biasa dibulatno no. Repot wong medhit wis. Mari cepet kiamat. Sampeyan tak kita bedheki. Niki penting kula terangno. Sehingga ilmu tauhid yang dikarang Imam Ghazali sekalipun itu ya kadang kita tidak tahu logika klopnya kecuali dikarang orang modern. Saya utang jasa ya termasuk saya pernah cerita di sini saya dulu ngaji sama Mbah Mun itu kitab Al-Husnul Hamidiyah. Itu dikarang orang kemarin sampai sekarang jadi pelajaran di madrasah sarang. Kelas pinten ini? Kelas paling. Kelas 2 aliyah. Aliyah diniyah maksudnya orang aliyah kurikulum. Wah padakno. Nyata misalnya rungokno tenan.
Di antaranya komentarnya Said Ramdan Al-Buti dalam Kubrul Yakiniyat itu. Beliau cerita begini. Ayo do goblok bareng atau pinter bareng. Ini kalimatnya persis seperti ini. Kenapa dalam latihan tauhid itu kan ada sifat berapa? Kalau latihan tauhid sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz ya. Terus sifat wajib itu berapa? 20, terus muhal 20, wajib jaiz ya. 1. Kowe rasa kuwatir ngapalone angel wong iku karek malih agar bar wajib ya. Dadi ra perlu kapal kabeh. Pokoke 7 iku ya sing 7 kan bolak-balik. Ya 7 kan diulang-ulang. Wujud terus enggak ya wujud sitok ya kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi. Gak itu bocah Mustafa kakean gak ngitungnya piye wujud sifat nafsiyah terus idam bakok mukhalafatul hawadisi ya muru bi nafsihi wahdaniyat sifat salbiyah ya. Terus mulai sifat tenan itu kan kudroh iroda sama basor kalam. Terus mulai natijah sifat apa maknawiyah berarti ya kan terus kudroh pokoknya karek bentuk master apa karek bentuk apa master kalian isim fa'il. Ndak irung ana tenan. Kok kena tau hitam papan kok orang swarga mau dibiji malaikat iki. Saman saiki tak bedheki. Jare Said Ramdan Al-Buti, sebetulnya manusia itu tidak pernah tahu Allah. Nganti cerdas kaya apa wong ora tau roh pengira. Tapi baru kaya wali aneh iku luwih mukhal. Iki kalau balen maneh. Wali aneh iku luwih mukhal. Akhirnya kita iku ngerti pengira. Dulu saya itu rapati cocok mbek Said Ramdan Al-Buti. Karena aku lho iku termasuk wong parek pangeran. Dadi roh ilmu aneh-aneh ora cocok. Mergo aku ora usah iku ya seroh pangeran. Jadi tak anggap saiki kok piye saya naik dhewe. Karena saya guru ya tak teliti itu tak angen-angen kok ono bener ya. Terus saya baru tahu itu Syekh Nawawi yang ngarang tafsir Munir, Syekh Nawawi Al-Bantani itu. Syekh Nawawi sing uripe ning ndi? Banten sing Mekah. Orang kaya ngaitno putune saiki wakil apa ora usah ngono, mari kampanye. Ora usah ngono, pokoke ngono mbotenan ora aku ya ora roh putune. Aku ya ora roh sanate piye, silsilah piye, seneng kok kampanye. Pokoke Syekh Nawawi ngono. Yang jelas saya punya kenangan khusus sama Syekh Nawawi karena saya Lukman ini cucunya orang yang dulu garwa bojo terakhir saya sinten Nawawi. Jadi Syekh Nawawi itu bojo terakhir itu dikene muridé. Paham ini, apa? Mergo nom. Terus muridnya paling alim itu termasuk buyut-buyut kula nggih buyute balik men. Lan kula tahu banyak tentang sejarah Syekh. Nah, kok buyut-buyut kula marisi bojone, no? Ya sak ilmune. Jadi ya marisi ilmune ya marisi bojone ora ada. Oh. Gak tahu dididik akhlak. Tapi bojo paling nom kan bojone ku akeh. Lama dhisik bojone akeh. Minimal 4. Tapi nek sing dirabi iso 5 iso 10. Tapi perangkatan niku 4. Lha durung aku terapi tak takut. Terapi ping 20. Waduh. Tapi ora oleh 20 langsung ngene apa? Bapak asal payu ana sing gelem terus. Ya agak kira payu alhamdulillah. Bon kurang ana tenan. Syekh Nawawi itu kan kalau nanti sinau tafsir Munir dan saya punya rencana membaca tafsir Munir entah kapan. Tapi saya pernah sinau khatam, saya takriri. Itu beliau ngendikan gini, fa inna ma'rifata sifatillah iku la tu'rafu illa bisulub. Saya masih ingat, beliau menghentikan tidak asalib tapi sulub. Sulub itu jamak salbun. Karena kita memastikan sifat-sifat Allah itu akal kita, muntaha aklina, puncak akal kita itu hanya mengetahui lewat sulub, lewat sifat salbiyah. Misalnya begini, terus saya cek lagi di kitab Ihya, karena ini urusan disiplin ilmu, jadi harus ada padanan. Saya membenarkan Said Ramdan Al-Buti setelah melihat sekian padanan di Ihya, di Tafsir Munir, di beberapa kitab. Ini rumah nontonan. Misalnya saya bilang, rumah nonton, gue biasanya nak ilmu logika itu sakaremu gitu. Misalnya tisu ini tak potong terus pecah. Sebabnya terpotong ini karena tak potong apa karena tisu ini lemah? Gak, gue latihan cerdas, ojo latihan lugu, ya. Udah ini ora tau mikir, pokoknya dia urip tawakal ngenteni mati, ngono tok dene pura-pura wali, gayane gaya wali dene, mau mikir gaya wali.
Mau mikir gaya napa? Ya nak wali tenan ra apa, nak pancen males mikir terus piye. Nah, kula ya para pangeran tapi gelem mikir. Ya kalau kaca tak pecah terus kemudian pecah, itu sebab pecahnya karena apa? Karena saya pecah apa karena kaca itu lemah? Lemah lah nak gak dipecah kan ya ora pecah. Ayo. Dipecah lah nak ora lemah ya ora terpecahkan. Sebabnya apa? Kok sebabnya pecah-pecah kok akibat. Takbir. Kancane Mustofa. Gerti ya mikir wae kancane Mustofa. To wae modele wis eling pangeran pengen tadi mati wis. Wis. Ya apik ngono kanggo calon wali ya apik. Syaratnya wali ora mikir. Dan jare Mbah Mun, kowe aja geman hak pengen dadi wali. Wali kok jalur bodoh iso, pokoke gak mikir lugu iku iso wali. Tapi nek ulama kudu pinter. Dadi wali ku iso liwat jalur bodoh. Tapi ya dadi wali amatir, wali-wali sing iso dibredel maksudnya sing iso dianulir, gampang anulir. Ketuane ra setuju iso di PHK kan sing wali-wali. Nek wali kok jalur ilmu sudah dikutuk. Nah, pertanyaannya adalah sing penting iku jare Syekh Ramdan Al-Budi, sing penting kowe iku muni ana sebabe. Lho ngono ya, sing penting kowe iku muni ana. Nah, karena sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Dikatakan sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Makanya kita menamai Allah itu aslul maujudat atau musabbibul asbab atau wajibil wujud. Mergo nek kowe darani alam raya iki, misalnya alam raya ini diciptakan oleh siapa? Oh, enggak ada yang menciptakan, tahu-tahu ada. Lama-lama kan kita berpendapat sebelum ada alam ini ada ketiadaan. Kemudian ketiadaan ini menjadi sebab keadaan. Kan lucu, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Di akal kita lebih menolak. Meskipun ketika akal gini, alam raya diciptakan oleh zat yang sebelum alam, yaitu Allah. Tapi soal sedurunge Allah ono zat meneh. Ya ora iso Allah sing iku wae. Tapi ono pertanyaannya, jangan-jangan sebelum Allah ada zat lagi. Ya sik ora sida Allah sing sedurunge iku. Nah, sebetulnya kita ya ora paham. Terus akhirnya piye ya ora paham. Cuma penasaran gini bisa dihentikan. Luwih muhal nak ono kesimpulan sesuatu yang tidak ada menyebabkan sesuatu yang ada. Iku jenenge Allah lebih dikenali bisulub apa? Bisulub dengan sifat salbiyah. Luwih gampang kowe darani alam disebabno oleh sesuatu yang wujud. Yang karena ini nanti kita istilahkan untuk Allah disebut wajibil wujud daripada kowe darani alam disebabkan oleh ketiadaan. Iku jenis bisulub. Makanya kita menemukan Allah nak cara ilmu tauhid disebut harame utawa mukhalid daur mek tasalsul. So, wis ora usah mikir daur tasalsul malah bulet meneh. Paham ya? Jadi det itu penting. Mulane kula niku nganti sakniki niku pikiran kula nggih kaget dit. Misale kula sakniki urip, rungono ben aku saiki urip, iso bernafas, iso ngamuruhin, iso ngenyek, iso macam-macam. Mau ngenyek rogen barokah ngurangi dosane nambah derajate. Jajane ngurangi ganjaranku kena ngenyek kuwi. Tapi kan stokku ganjaranku akeh ra apa-apa lah. Akeh dan. Jane ora ngritik wong dosa. Ngurangi ganjaran. Tapi kan cek cukup lah. Nah itu ngono sing cukup. Karena misalnya ganjarane mulang itu kan 100 ya. Ganjarane ngenyek loro. Apa dosane ngenyek loro cek 90. Cek susuk. Jadi agak aku mau ana totalane lah. Ngono. Karena aku mulang rugen ganjaran di 100, ngenyak Mustafa paling siji lah, gak mandi loro. Berarti cek biro 90 sama. Tapi nak kayak ngenyak Mustafa langsung disotok kan kira mulang deh. Jadi kau jadi roh aku roh oleh. Ayo rungokno. Iki penting ya, gue ngelatih tauhid. Ya napa gue ngelatih napa tauhid. Setan itu kepinginnya uang itu gak berpikir, sehingga terjadilah teori tobiyah. Tobiyah itu alam ini wujud dengan dirinya sendiri. Kata dengan sendirinya sendiri itu diulang-ulang. Terus ditambahi rofahiyah. Eling-eling rofahiyah itu urip mapan. Butuh kelon-kelon, butuh mangan-mangan, butuh turu-turu, butuh dugem-dugem. Karena orang ini sudah mendewakan hawa nafsu, sehingga kenyamanannya ya kelon, seks, turu, jagungan, semuanya seperti itu. Nah, ini yang dikritik orang tasawuf. Sebab itu awal kekafiran adalah rofahiyah, hidup poya-poya. Karena
Dengan poya-poya ini orang tidak pernah berpikir serius, akhirnya tidak menemukan Tuhan. Sampai akhirnya orang paham komunis, ateisme, nihilisme. Saya itu pernah ketemu orang ateisme, tanya saya gini, Pak Bah, saya ini cara berpikir ateis. Saya mau iman, kalau Anda bisa membuktikan Tuhan itu siapa? Lalu buktinya apa kalau ada Tuhan? Terus saya bilang gini, betul Anda ingin iman? Ya, katanya. Terus saya pakai teori mantek, karena saya dulu pernah belajar mantek. Kelirunya orang Islam, ini rumah orang memang ini serius ya ngaji. Ya. Memang syaratnya ngaji harus mengenalkan sama Allah. Inti ngaji adalah mengenalkan orang kepada Allah ma'rifatullah. Caranya adalah binadhari shahih, dengan pikiran sing sehat. Kamu betul ingin iman? Iya Bapak. Terus tak tanya. Kalau ada rumah terbakar, kamu suka enggak ada orang yang bilang sebabnya kena konsleting listrik atau ada apa meledak? Atau Anda suka bilang enggak ada sebabnya sama sekali? Oh senang yang ada sebabnya, misalnya ya tadi kena konsleting listrik atau kompor terbakar dan sebagainya. Lalu kalau alam wujud ini kamu suka ada sebabnya apa tanpa sebab? Ya suka ada sebabnya sebetulnya saya. Nah, sebab itu oleh Islam dinamai Tuhan. Sebab ini oleh Islam dinamai. Sebab itu dalam ilmu mantek, sebenarnya ilmu mantek itu nggak kenal Allah, bahkan nggak pernah nyebut nama Allah. Saya ulang lagi ya, di ilmu mantek, ilmu logika yang diajarkan di pondok-pondok itu tidak pernah nyebut Allah. Yang disebut adalah alam ini rubah, alam ini makhluk. Kalau makhluk butuh khalik. Paham ya? Alam ini sudah akibat musabbab. Kalau akibat berarti butuh sebab. Yang sebab ini kita sebut musabbibul asbab. Dan sebab ini harus lebih dulu ketimbang yang disebabi. Sebab itu harus bersifat qadim. Dan kalau wujud ini butuh sebab wujud, maka wujud penyebab disebut wajib atau wujud superior atau wujud super. Kita sebut wajibil wujud. Paham ya? Sehingga wujud yang ada ini kita butuh sebab. Yaitu harus ada wujud yang superior. Kita nambahi wajibil wujud. Nah, semua itu oleh Islam disebut Allah. Ya, semua itu oleh Islam. Tapi uniknya orang itu langsung iman. Betul ya orang itu. Nah, kiai-kiai tidak menerangkan gitu, Bapak. Sehingga saya nyari-nyari Allah itu siapa. Mulai dulu bilang kalau Allah itu faktor alam, saya iman. Itu kelirunya kita membalik logika. Dia mau iman, tapi dia nyaman dengan istilah Allah itu apa? Yang dikatakan Tuhan adalah penyebab dari semua ini. Mungkin Einstein bilang itu kausa prima, mungkin orang modern bilang apa saja. Paham sih kalau maksudnya? Jadi akal itu harus menemukan itu pasti nggak nyebut Allah. Nah Islam yang mengatakan itu, coba sama cek saja. Ketika Allah mengenalkan dirinya, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah itu zat yang menciptakan. Khalaqal insana min 'alaq. Itu nggak pernah nyebut dirinya Allah. Ya Yuhanna su'budu rabbakum. Rabbakum itu siapa? Alladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Tuhanmu itu siapa? Yang menciptakan kamu, yang menciptakan orang sebelum kamu. Sebagian ayat saya kata Allah nyembahlah saya. Saya itu siapa? Zat yang menciptakan langit. Nah, kemudian sifat-sifat ini oleh Islam yang punya sifat itu didamai. Tapi kelirunya kiai-kiai kalau nerangkan langsung Allah, tentu PKI pikirannya Allah itu siapa? Padahal akal hanya punya rumus alam ini butuh penyebab. Penyebab ini kita sebut musabbibul asbab atau kausa prima atau wajibil wujud. Yang Islam secara agama menamai itu Allah. Jo langsung Allah mesti ditanyakan Allah itu siapa? Paham ya? Nah itu kelirunya kita. Kita juga ikut keliru dalam apa? Merekonstruksi apa? Bangunan apa tahu? Makanya di Quran itu sering nyebutnya itu apa? Sifatnya dulu. Ini penting saya utarakan. Jadi ini penting sekali ya karena nanti sampean senajan to muridku, kalau muridnya Mbah Mun, muridnya Bapak, nganti muridnya Nabi, nanti ketemu mungkar nakir. Itu tidak bisa kecuali kamu punya kemapanan logika. Jadi taklid itu tidak bisa. Karena mungkar nakir itu kayak pegawai KPU, jadi nak takut itu tebak-tebakan. Betul. Jadi mungkar nakir itu misalnya Nabi Muhammad, dia tidak nyebut itu Nabi. Ma taqulu fi hadzal rajul. Jadi enggak ma taqulu fi hadzal. Yang diajarkan Mudin itu formalitas standar mungkin kompilasi hukum Islam apa itu sebetulnya nggak tahu saya.
Kalau di Bukhari di Muslim, malaikat muka nakir tanya gini, mataku fi hadzal rajul. Bagaimana komentar kamu tentang hadzal rajul? Bukan Nabi ngitang. Lelaki itu siapa? Padahal maksudnya lelaki itu adalah Rasulullah SAW. Tapi supaya pertanyaannya lebih sulit, coba kamu komentar lelaki itu siapa? Terus di situ di Bukhari diterangkan fa'amal munafik, fa'amal murtab. Orang munafik atau murtab, orang yang ragu. Terus dia komentar, kata orang-orang sing dia nabi, makanya saya ikut-ikutan bilang dia. Itu didefinisikan, dikategorikan orang munafik. Kalau cara ngomong, saya dengar-dengar kata orang dia nabi ya, saya ikut-ikutan bilang dia. Wah itu diantem ya malaikat. Nah, terus kata Imam Bukhari di dalam riwayat. Fa'amal mu'min awil mungkin. Orang mukmin atau mungkin itu yang keyakinannya benar. Karena rawinya syak ya biasalah dalam ilmu hadis seperti itu. Fayaqulu huwa Muhammadun ja'ana bil bayyinati wal huda. Fa'amanna bihi wa saddaqnahu. Kata-kata bil bayyinah. Orang itu adalah Muhammad. Dia nabi yang datang ke kita bil bayyinat dengan bukti yang begitu jelas. Maknanya bayyinat wal huda dan membawa petunjuk. Misalnya begini, ini yang saya alami. Kamu boleh copy paste, boleh ngeblak pikiran saya, tapi saya tidak menjamin mengkarnakir mengasis, karena syaratnya harus dari pikirannya sendiri. Tapi kita warai kerpean ya, loh. Misalnya begini, ini saya dan saya tanggung jawab sampai ketemu Allah. Aku roh Kanjeng Nabi nak Nabi itu mergo ajaran sholat. Saya loh. Meskipun saya tentu sudah iman dengan barokahnya Quran, hadis, guru-guru kita sudah iman. Tapi aku roh Nabi nak Nabi tenan itu gara-gara sholat. Yaitu Nabi ngendikan as-sholatu imaduddin, sholat itu cagai aku. Coba kalau dia seorang raja, ngapain menjadikan orang dikon sujud ning pangeran, dikon rukuk, dikon happy mek pangeran. Itu satu, as-sholatu imaduddin. Terus Nabi ku mati-matian, nah ono sahabat gak sholat jamaah. Itu jare Nabi sekali-kali wong tak kon ngimami santri, aku gak ngimami. Ape moro mae wong-wong sing ora sholat apa? Jamaah, tak obonge. Itu dua. Tiga, Nabi itu ketika perang itu kondisi paling emergen, ikut tetap sholat. Bahkan Nabi saking senengnya sholat itu nak lungo, kok sholat sunat, iku ainama tawat jadwi rohilatu, kadang madem ngetan, madem ngulon, sementing iso sholat. Terus Nabi nak muji sholat itu sundul langit, saking muji ini sundul langit, wajuilat kurrotu aini fi sholat, aku ayam nak we sholat. Sifat ini sifat raja apa sifat orang yang dekat Allah? Itu pasti nubuah, gak mungkin orang akal sehat. Misalnya orang ingin jadi presiden, kepinginnya ya suworo, kepingin jadi rojo, kepinginnya monarki anak turunnya jadi. Ini ndak itu semua. Gak mungkin kalau gak nabi kok orang punya berpikir sholat itu, paham? Dong teman. Jadi gak mungkin ide sholat itu kalau gak keluar dari seorang nabi. Dan itu dibuktikan perang ya sholat, bahkan beliau mewajibkan angger wong ijakno nyawane wajib. Raiso ngadeg luguh, raiso luguh, laya-laya, raiso mengkas-mengkis lah, sholat ning atine. Pokoknya yang berbau sholat bahkan nggak ditoleransi ditinggal sama sekali karena ini hubungan manusia dan Allah. Saya pikiran gue sederhana, orang mungkin wong di pikiran ngono kok gak nabi ku gak. Apa Einstein punya pikiran gitu? Isaac Newton misalnya, atau tokoh dunia Aristoteles, Plato, meskipun iso udah menemukan benda ini relatif. Ya mesti ya relatif. Misalnya manuk doro, ya rumah nol, misalnya manuk apa merpati atau manuk kentilang, itu kan cara wong-wong rak manuk yang tidak sangar, tidak ganas. Sing ganas itu manuk apa bidu atau manuk apa lang. Mergo lang iso mangan derkuku. Iya jare derkuku lang itu ganas, tapi jare ular tetap derkuku bel apa? Ora iku sing manuk-manuk lemah itu. Empret yo ganas, wong gedene korban. Ya ta. Lho lah iya, itu kan sesuatu nama pasti nisbi. Wedhus iku ora ganas dibanding macan. Tapi jare kuman-kuman ular-ular sing urip ning turi yo ganas wedhus perkara dipangan sak. Ya santung-untung ngene kok. Artinya apa? Insting pinter ngono iku aku ya iso maksudnya iku. Tapi nabi ku unik idene iku salat. Terus pangeran itu buta seksi, dadi seksine nabi ku bahkan orientasine salat iku bojo. Mulane jare kula kudu utang jasa mbek Ibnu Hajar Asqalani. Karena apa nabi bojone akeh. Wong paling cangkem elek iku wong wedok.
Lha iku bojone Nabi ku pirang-pirang, kudune kan mangkel. Wong jenenge ana marwah akeh kudune mangkel. Tapi terus ditakoki kenangane wek Nabi ku salat. Jare Aisyah, di bojo gandeng Nabi yo repot. Aku wis turu ning ngarepe, terlentang ngono yo tetep tinggal. Salat. Bojomu duwe kenangan kowe ngono ta ora? Artine Nabi ku gak main salat bojone sing dimaru wae ditakoki wong yo kenangane yo. Salat jare Aisyah. Aku wis terlentang. Bahkan kuntu bene yadehi kal janazah. Nabi pas salat itu aku ning ngarepe kok Aisyah wayu berarti yo. Nah kok bojomu kowe ra mbok terusno kan ana sebabe gitu. Nek sambok terusno sebabe apa kowe roh. Elek judes elek melarat sembuh ngono. Iku jare Aisyah, aku terlentang kok jenazah. Nak Nabi ngadeg, aku tak jujurno. Nabi nak salat suwi. Engko nak aku keturun, kok nak ndekne ape sujud, fagho masani biadi. Terus aku didudul, terus sikilku tak ingker. Terus Nabi punya ruang apa? Jadi Nabi dulu kalau mau sholat itu ya di bali yang dipakai tidur. Orang orang saiki gaya-gaya nanggon sholat atau berarti gue sholat paham. Nabi ku masyhur sholatnya nenggon kasur sing dituturu. Gono kasure ora pokoke nggon apa. Dadi ora gaya-gaya nang saiki kan gak sugih ono ruang sholat nganti ono sawange ya Allah. Engkek tok tapi ora tau. Nabi wis sederhana. Lagi-lagi kenangannya apa? Sholat. Kayak penangannya istri-istri Nabi sampai do iso nirakno salate Nabi. Ummu Aiman itu tanggane Nabi duwe anak dadi cadal rupane Anas. Dolan ning gone Anas. Iku bareng dolan berarti sugoi ndi jongkoe tak kei hadiah. Napa ya Rasulullah ayu maudiin tuhibbu an usolli fi di panggonan sing kowe seneng aku salat niku. Niki ya Rasulullah jare Anas kenangane aku duwe kloso sing wis rada elek tak lapi sithik terus Nabi salat di situ. Jadi kayak apa? Gue itu gak mungkin ngomong kok duwe ide sholat. Iku nak gak Nabi gak mungkin maksudnya. Makanya saya direncana, nak gue jawab mungkar nakir. Hak sing kau pikiran dhewe bukti nak Muhammad ku Nabi kok di antarane. Makanya gue ngerepek ya oleh ya ora pokok ini. Cuma saya tidak tahu apa mungkar nakir menerima kerepean mau. Jadi lah untungnya mudin-mudin mau nerangno tes-tesane mau 5 mau apa marah buka terus mana buka dinu kan bangun dinu kan tes tesane mudin kira bu semudin kira marah buka terus waman nabi buka dinu ka buka usul terus kitab terus ikhwan bapak rata kono Bapak ditakokno. Ibrahim bapakmu ora kanggo ngono. Cek Karmen cek Karan sampeyan dadi Ibrahim lah sing anak kiai tenang wae. Sampeyan kon zaman abuka kon jawab Ibrahim. Aman nasab bapakmu ora kanggo kabeh sampeyan Gus kabeh pokoke sampeyan. Sampeyan kan jawab abuka kan Ibrahim. Malaikat itu lugu ora. Wah bodoh ni ora anake. Kowe anake Parmen ngono aneh-aneh. Dan ini penting saya utarakan. Karena apa? Semakin lama itu orang, terus ini begitu ya. Saya ini kan baca kitab banyak sekali. Itu tadi saya sudah buktikan sholat sudah ada 5 mungkin. Tak teruskan. Ketika Nabi mau kabundut, sudah susah. Itu dibuka jendela. Itu Nabi masih di dalam buka jendela. Ketika melihat orang sholat itu langsung sehat. Ternyata ketika beliau sakit, orang semua di masjid tetap sholat. Masyhur kenangannya Aisyah, kenangan Sayyidah Fatimah. Fastana rawajjuh wasur rawajjuh. Nabi baru nggak sholat berdoa, semua nangis pot. Ternyata aku sukses jadi Nabi waktu sholat. Semua nangis pot. Padahal beliau sakit. Sudah usi barok, sudah pakai belenggu, sudah di kepalanya sudah diasbu, sudah dimaksud, sudah di. Akhirnya apa? Nabi minta, "Cung aku gandeng, ben iso sholat." Terus dipapa itu Sayyidina Ali bin Fadl itu saudaranya Abdul bin Abbas, Fadl bin Abbas. Terus Nabi yuhada bin Rajulaini dipapa Fadl sinten Ali. Terus kemudian ikut sholat.